Yo. Foto karo pengantin. Heeh, selana tengah-tengah wae jarane. Senajan wis ora dadi nanging tresnaku sesuci doa bagus teko ngomong tinggali aku Mas motor. kowe rambutnya Oh, nang tengah-tengah wae foto. Oke, mantap malahan. Oh, umpama kowe rambutnya aku sadar jepite suwe-suwe tak rasane malah ora penak dewe do bejaku kok kaya ngene uripku do